Ngawi der. Tok omah anakku lanang. Baik. Omahe anakku lanang. Heni Caknan. Anak temokan. Akhir. Wis rasah mampir. Urung karuan nang omah. Artis wis. Angel. Hai. Omahe lho. Sok ben muga-muga sok ketularan. Omahe koyo Mas Deni Caknan. Dek cetake lawange kono kok iso kene. Omah apik ngono ta. Ya Allah. Tekek tok ngaku. Iki restorane sanding omahe Mas Deni Caknan. Ae. Mau diinget-inget linane ya ora roh ya ora. Aja ini kan omah Mas Deni. Lho iya ora roh. Wis dadi manis sik, guys. Ndak mangan esuk mau. Ya Allah. Sudah mangan toh, Mah. Sudah mangan, Pak. Wis dah sap-sep, dah sholat. Iya wis dah dipangan. Gampang aku kok sing gak wong gak dontek iki wis. Entak ya masukur. Penak. Lah aku nek sitak tok elek Sri. Gak penak aku. Kakean, Mak. Ikut Mbah. Oh kok gone roh nek sakmene iki mau teman parunan iki. Nyilek piring lho teman. awang tipis sih. Ngisi-ngisi wong. Oh, Mas Bayu kulo aman. Mata kondang imbuh kok ngono. Kan sore ya. Perman pontal mulu kira aku warak. Kamen lele rupane kok. Lele. Lah ya. Apalane lele. Nang parking kok karek turu. Wong pesen tek sitak nggo loro iki kaya wong tipis ae. Bang, pesene wis suwi. Amat, Mak. Ya wis. Stok ngene batu segere kok. Golek si lele. Cukup dua mesti berapa? Bacaan wong buku iki. Kan wis ngenane. Panganan. Dan Julian sampean judan itu, Pak. Judannya masuk wilayah Judan. Yo main itu berarti Pinter. berarti salah itu. Dan Dan itu. kerja aja Mas Kono kan tidak tahu ini. Aku kan sekolah. Oh. Malam dulu Jepang. Ibu Pak. Lah kayak malah mangan ra karuan. Lo lele. Pun Mas karo Rina rantek. dan itu kali jenengan dadi teh.
Kalau lembur sikile anu sakare Pak. Kok dibuntel go mulai. Nanti tangan wis kemule. Pae ngono iki, Pak. Mangan sam. Mas Wahyu jang ngene. Oh, lek Sri. Andani yo. Gak mangan iki susah, mangan yo kayak kucing mati nih. Pulang-pulang. Ya. Mbak Emas kesel. Bentar ya. Ya apa, Mas? Enggak. Kenapa kalau? Oh. Apa? Cakap bingung dewe. Apa jeruk apa lu? Aku gak. Bingung gitu. Ya Allah. Ini kayak sapi. Larane jenengane heboh, Mbak. Iya, benar. Sangat heboh ini. Kalau kita kira garis dulu. Heboh kan dia mau. Dari Solo. Apa sudah tutup? Lapang lagi ya? Lapang lagi. Mbak Bun gawe ngenean. Kayak ingat kayak permesa. Ting. Dari par kokono, Mak. Jangan turun. Gak iki. Kembang lek gambar. Awang gawe ya mesti kan. Lapornya akeh nggak gula. Tapi sing didol iki rasane tak didono. Apane ketok ya enek, Mbak? Enten. Empuk. Tapi rasanya asin toh. Kurang gurih. Kurang gurih. Piye? Lah ngene iku lek kelapane kurang. Sing mare gurih kan kelapa. Asin tok nggih, tapi empuk. Gawane apik. Lembut. Niku katane nggih sing sae, Mak niku. Tapi cuma kok asin tok ngono lho. Lah nggih niku kurang kelapane. Sing mare gurih bae. Kelapa. Baru cek empuk gak atau senanan. Gurih mbak kapangnya sini. Oke. Mantap. Apa? Pak
Ya baru olahraga langsung buat sejeling. Nih, lah wong yo niki kan ringan mak mboten Ringan berat. minyak padahal enggak. Enak ya, Mbak. Ya, Bang. Nggih. Surga dunia. Mahan jadah kok surga dunia, Mbak. Aku lanjut mami ku nggih jadah ya. Maksudnya ki wase ngono. Lek iki yo mok sekilas. Ngincipi kalih kula kali sarapan nika Ya wis kuwi. Wes, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeri Pak Japle. Jepang setengah apa? Sepeda lempok jadi ini. Omongan iki lho gatel. Lah kok wong olahraga gede-gede iki berarti wong lempok kabeh ngono. Omongan iki. Nah, sepeda ning kene sepeda lempok. Heeh. Lho sing pinus kok lempok. Omongan lho. Tenang. Loh, Mas Komiet. Gak keringetan. Nah, keringetan. Betulnya panasan ini. Kejang Mor. Mor. Ayo. Kejang. Mor. Ayo. Ben keringetan dadane. Kono ae lho. Nah iki kan kok enak sing regane iki murah iki Pak Jan. Tidak anune Mas Arifin. Ya tak level ya. Rusak yo. Ayo. Buat duit. Oke. Aku kira nang TikTok iki 1.200.000. Dan iki pinten? Iki 2.600.000, ini 3 juta. Dari 2 kali nih le. Kok larang men badanku kan tak tukokno murah-murah ae. Kuwi nek pesen nang Shopee ae TikTok. Ora gelem malah tukokno nang ngawin. Ora ngawin deh. Ngawin. Nggak kuwi lho, kok kelas opo. Niki kan anune pripun, Mak? Maksudnya. Iki ndara jarak-jarak untung Mbak Mur. Bener kita anu waktu. Nah, Ini waktu berapa menit ini? 5 menit apa ora roh aku. Iki sing gua abot enteng. Lah timbang sepeda nang-ndi kan engko yo ndekne yo anu nek ning ngene iki bengi rino awan kan. Maksudnya kan ben nek gerakane no lho, maksudnya wetenge. Maksudnya ki ndang angger bar mangan merem iki gerakane iki ben enek. Ki kowe tak gono warung piring mbek waras. Makin dapat riko. Iya, Lah kok nek bengi nek pengen genjang nek. ya Allah. Tumpakno baje. Ngono lho. Ndang wong ora gerak blas iki, mok mlaku tok iki. Nek ngene Kak, oh, mlaku ae ngger teko nggone ngatemi kono wetenge lesu wis kok. Nek ngene rak, oh. Sehat. Ya mbok sehat mbok ora wis pokoke kan budidaya ngono. Sehat ora iki rak awake dhewe njogo mangane. Ya ki gak perlu akeh-akeh sikil lem kos. Ini berarti keluarganya ini sehat. Ini berusaha kalau ini. Wong urip ra pengen sehat. Ya terutama anakku tak bingung pengen wong tuane iki sehat. Berusaha no. Apa tuku iki lho? Bingung. Mak tuku iki apa iki? Engko aku milih iki, ndekne milih iki. Mak iki apa iki? Enek ping 100. Wis mbah lah, mbah. Piye karepem pun aku. Telepon ngantek ping 100. Urung enek panas, Pak. Panasnya urung ter. Solikin ya rene. Iya jane, Mbah Suklikin. Wes pin tuku loro ae pin aku ngono kok bingung-bingung kowe aku ngono. Gregeten tak ngonokno. Mae siji pake siji.
Lah wong nukokno ki lak ya pilih ya anake ya sing ndi sing cocok nak wis tekok bakule. Sabun pinter. Wis tak kei sabun sih. Turun pinter. Omonganem ku lho kok lekak men. Wis tak kei sabun tak untir kok omonganem kok ora ngetokno. Kita gua. Gak. Wis diuntir jare ora kerek buak kok. Lupa aku pencrok ibuku kupu Pak. Lho Pak. Lho. Pun sakit mlep. Pencrok ibu kupu pundakku kene nggih. Mimper wae. Iya. Ben kena panas. Ngono ki kok nek bersepedaan terus sikile aja nggo nekuk. Ngejojor, kuwi iki ilmu olahraga. Parai apa wong kowe iki jute langsung njungok nekuk. Oh, olahraga. Biasanya kan ora tahu ya, ora tahu weteng entek melembung. Wah, kok kintel awake delok malah. Oh, kok kintel. Nyepomplo kakek obate Pak Bambang. Ora diobati. Piye diobati piye? Ya, mari ngobat obat aja. Ngene ilang. Emang. Jare Pak David ya. Iki Pak dokter dalam ya. Wingko angger wetengem cilik kuwi ora bakal lara. Wis kuwi intine. Pak David delok saiki awake diete, tapi kowe gelem rekoso. Ngono, wonge kandha ngono. Nek kowe ora gelem rekoso ya ora bakal sehat. Delok wong sing rekoso-rekoso kuwi delok ra sehat. Mbah Kemi iki delok. Iya, wis sehat malah kuwi. Mbah Kemi iki delok rekoso uripe. Sing kuwi. Lho, nek memang awake cilik lara ya lara ping. Lara piye sehat mergo. Mbah No piring. Oh. Ben metu keringate. Ya aku kok kowe terus ae kok. Kira-kira itu mesti santai. Engko nek kowe kesuwen sikile mloro. Harus sithik-sithik. Aja terus akeh ngono lho. Engko neh ngono. Maksud iki mbongko awan sithik, engko neh. Iya wis seneng. Wis ben cilik awake. Kok nek cilik legot. Kayak Mbak Kemi. Aja langsung banter kalau ana rasa-rasa. Ngene. Kendangmu. Kok ben cilik kok nek mur cilik malah susah aku. Susah. Darane merah kurang mangan ki ngene gamis ngono. Darane ra kaya jablok. Nek mur ben lemu ae. Gak ngaruh maneh gitu. Pun pala. Nek aku ki ndek kene koyo lima iki. Ini aku ki ndek kene. Tekoki pakmu. Anak pertama? Pak aku ndek lemu apa cilik, Pak? Kok sapa, Pak? Nek matur niku nek perawan kan wajar ya, Mak. Sakwise mana anak Mas Arifin. Ijek cilik. Ijek cilik ya, Pak. Ya gembrot saiki iki. Gembrot iki kok pasar. Ngemil. Iya. Gak yang Bang Lina kaya tau lemu ya, Pak. 70 ya. gak saya iki karena ya Abe. mangan kakan mangan. Dhisik kangelan kok. Awakku ndek kene cilik ya kok. Tapi uga cilik tenanan kok Lina yo, Pak yo. Ijek atos Lina ki koyo mbae kok. Lina kok Mbah Yas, Mbah Kar ya, Pak ya. Pentil. Iya, Mbah Kar ya cilik, Mbah Yas ya cilik. Nah, aku becek ndelak. Jadi iki jam 12 awan Pak. Ya.
Ora ya ini iki awan-awan iki. Keringetan. Sehat Nah, iki. jogo, Mak. Yo, Mak menyiksa, Mak jam 12 awan Iya, iya. jogo sepedan. Wong pengen sehat ki Maksudnya, nyiksa. lah, Panase. ojo panas jam 12, Nah, Mak. panas ya ini Panas iki. iku yo panas Sampai sing jam apik 10. Nah, jam 10 ke bawah ada vitamin D. Iku vitamin D, tapi untuk jam 12 itu untuk mengurangi lemak-lemak yang ada di tubuh. Dan Kurang iki- panas Bapak. Iya, menurut kurang panas. Kekuatannya awakmu panasnya beda loh. Syukur, syukur pengen panas awake sok bensin bobong kok ya panas. Oh, alah. Jam 12 itu Iga masuk akal jam 10 ke bawah bener tapi kok. gak roh metode kesehatan, Pak. Metode kesehatan itu Iku untuk paling membakar lemak lebih cepat nih paling anu lemak itu. iya, pancen iya. Ah pengen cepat ya malah raki di sawah ya panasan Jam ya. 12 kuwi. Hei, Tapi yo enak jame. malah macul raki di sawah ya panasan. Kok bakar ngantek pirang anu yo enak anune. Malah Apa carane? nek iso malah ora klambenan yo jam 12 kuwi kok. Ngeyel iku keneng wong sing Iya. perobatan ngono kuwi. Iya iya, iso pinter omong. Kok kebiasaan lho. Ora enak. Oh, panas jam 12, Bu. Nek iso Panas aja panas klambenan. panas loro kuwi jenenge. Nek iso aja klambenan. Kowe Ya ini iki sampai jam 10 Justru niku. jam 10 ke atas iku ki sing iso membakar lemak. Nek ya hene iki mau saiki tok awakmu gak iso panus lari gak iso. Ayo. Nek kowe olahraga rambut tutup rapot nganggo jaket kuwi lagi iso keringet metu. Nek trimo ngene gak ora ngarah metu. Wis karek kowe. Kuwi nek sepeda kowe kudu jaketan berukut. Lah aku nek nang mubeng getas. Kayak pembalap ngoten niku. Iya. Aku nek topinan jaketan berukut mubeng getas ya. Jaketan ora gak keringetan. Lah kowe apa ku lho kowe ring tinju lho Pak. Ruangan mah tertutup. Asam meneng AC nih lho. Kok kuwi men ngaku ya. Lah keringet iso kucur-kucur ngantek kok. Iya iki. Olahraga ki enek nganggo AC, enek sing ora ngono lho. Nek kowe ki ora usah AC, kowe ki mau jam 12 di atas jam 10. Nah, sinar matahari sehat ki. Kuwi jam 10 ke bawah ngono. Matahari sehat. Yo, C, D, E, F. Bakar lemak yo jam 10. Ngeyel wae. Nah, sekolah minggu. Loh, Sekolah minggu galeh bener ya. ngene iki gunane medsos iki digo maca. Iki kanggone apa? Iki kanggone tulang iki ben gak keropos. Jantungnya sehat. Iki melatih jantung, tulang tidak keropos, mengecilkan perut. Tak waca ngono ora anggere. Maka gramnya aku tak sini. Asam mbok Angger olahraga iki. Ngono iki ra kiwet. Kayak babi ngepet ngono. Kok kayak ngambung aku wae. Ih. Pak nek ngambung yo ngono ki. Sampe nyerot sam. Morong guyu ae. Iya, nah nek ngambung dik dawes piye? Ya ngono kuwi persis. Mur ndak bengi omong sewana direk aku dolan ning Jokowi. Pak Jokowi ya.